Niku sampai lah misalnya udah tekeran niki ketika air jatuh niki ampun sampai netes nggih. Ketika netes kecawuk malah niki mustakmal mboten sah wudune. Kenapa kita harus hati-hati dalam wudu? Miftahul jannati as-sholatu wa miftahul sholati al-wudu. Kuncine swarga iku salat, kuncine salat iku wudu. Warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa lillahi syahidul lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifur rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma darajatu anapun utawi pira-pira derajat utawa pangkat iku fa'if sa'u salami nglahirake salam. Ai idharu salami tegese nglahirake salam bainan nasi ing dalam antaraning manusa. Ya andu salima kelawan yen turu salam sapa sira alaman ing atase wong arep bakang ngawuri sapa sira hu ing man. Wa man lan ing wong lam ta'rif kang ora ngawuri sapa sira hu ing man. Wa itamu ta'amilan aweh panganan lidhaifi maring tamu wal jailan wong kang luwe wa sholatu lan salat bil laili ing dalem wengi wa nasu hale utahe manusa iku niyamun padha turu. Ayat tahajud tegese salat tahajud fi jawfil lali ing dalem tengah-tengah wengi ala ghaflatin nasi ing dalem tingkah laline manusa bila datin naumi ing dalem enake turu. Niki ngelanjutaken pembahasan sendek wingi. Pembahasan sendek wingi enten pembahasan wa amal muhlikatu fasukun satidun. Kemarin perkara-perkara yang merusak kita ketika di dunia maupun di akhirat yaitu pelit. Yang pertama niku pelit, kemudian wahawan muttabaun, hawa nafsu yang diikuti. Jadi manusia itu mempunyai ketika lahir itu mempunyai sifat pelit ya. Tapi ketika diikuti maka itu akan merusak kita. Namun ketika tidak diikuti tidak apa-apa. Karena setiap manusia mempunyai sifat pelit. Nah, untuk ini mboten usah dijajal pelit iki napa? Hubud dunya. Hubud dunya niki napa? Kedunya. Niku. Niku sing ndek pembahasan sing ndek wingi ingkang terakhir sing rusak nggih niku ijabul mar'i binafsi. Ijabul mar'i binafsi niku nadoro bi ainil kamal. Kita melihat diri kita itu dengan kacamata kesempurnaan. Ningali tiyang wah isih soleh aku dina sewengi salat ora pernah gang. Utawa ningali tiyang wah bacaane isih apik aku. Nah niku mboten angsal. Niku ketika dilakukan maka hancur kita. Wa amad darajatu fa ifsa'us salam. Yang bisa mengangkat derajat kita pertama nggih niku idharus salam. Idharus salam niki teng mriki wau dimanifestasikan atau dicurahkan atau diimplementasikan dengan huruf salam. Niku ketika mau derajatnya diangkat oleh Allah, satu kita harus idharus salam, memberikan kenyamanan kepada orang sekeliling kita. Definisi ini orang muslim niku napa sih? Al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wong sing saged ngreksa tangan kalih ngreksa lambene, ora maitu wong, ora membuli. Nek zaman sakniki orang napa berbuat jelek kepada orang itu mboten hanya dalam keadaan kata-kata. Hanya dengan mengetik sudah bisa menjelek-jelekan orang. Ndamel story tentang WA ngomongnya tentang Mbak Kae, ngomongnya tentang Ibu Kae. Ngoten nggih enten.
Nggih tiyang enten saniki. Sinten? Pokoke enten. Ya kula tiap jenengan iki kadang-kadang lalian wonten. Tanpa kita sadari nggak mantun nopo ketemu tonggone sing rodok nggak penak di story. Nanti wonten niku. Nah niku mboten angsal. Ketika kita bisa idharus salam, memberikan keselamatan, memberikan kenyamanan kepada seseorang, maka derajat kita akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki wau idharus salam niku benten-benten. Lek teng Jawi, kalih teng Palembang niku berbeda metodenya. Kalau di Palembang sana orang ngomong sama orang itu keras. Atau mriki kan lirih-lirih nggih. Lirih ngaten monggo utawa lek apa nyeluk tanggane niku mboten sampai suarane banter. Lek teng Sumatera mboten. Lek teng Sumatera lek mboten banter malah digawe omongan kae mulai saka Jawa saiki gak gelem nyeluk padahal mbok diceluk. Soalnya napa? Soalnya teng Sumatera niku antar rumah niku jauh. Nggih. Antar rumah niku jauh. Jadi lek badhe nyeluk tanggane kudu bengok-bengok. Lek ten mriki bengok-bengok ya dia mengiwang. Wah, kae piye to nyeluk tanggane kok bengok-bengok. Nggih niku. Jadi kita juga harus melihat tempat dan kondisi kalau membuat itu. Bismillahirrahmanirrahim. Perkara yang nomor 2 ketika dilakukan maka Allah akan mengangkat derajat kita, yaitu it'amut ta'am, ngowahi panganan. Nggih ngeten iki. Nyukani wedang, nyukani jajan. Niku ketika satu kali dilakukan, maka Allah akan mengangkat derajat orang tersebut. Lah mriki contohnya lidhoifi wal jai'i. Nah, memberi makan itu kepada orang yang bertamu dan juga orang-orang yang lapar. Ini contoh mawon. Maksudnya nggak harus itu. Kita ketemu wedhus, lek wedhuse luwe nggih dikai pangan. Lek ketemu kucingnya luwe nggih dikai pangan. Perkara yang kita bisa kita lakukan supaya derajat kita diangkat oleh Allah yang nomor 3 yaitu salat malam. Wa sholatu bil laili wan nasu niyamun. Salat di malam hari ketika orang enak-enak dalam keadaan tidur. Ai tahajjudu fi jawfil laili hala ghaflatin nasi fi laddatin naum. Ketika kita sholat Allahu Akbar, ratusan bahkan orang di sana menikmati ketidurannya. Nah disinilah nilai plus buat kita. Maka Allah akan mengangkat derajat orang-orang yang melakukan seperti ini. Namun, nah ini kan namun nih, ketika melakukan seperti itu jangan ditambahi komentar. Sedikit saja kretek dalam hati, ya Allah alhamdulillah aku iso napa namine tahajud daripada kayak wong kono malah ngorok. Nah, komentar ngenten iki malah menggugurkan dosa ini tadi, menggugurkan pahala, maaf. Pahalane salat tahajud gur gara-gara dhek enek sifat sombong. Niki wau dhek wingi sampun dibahas tentang sifat sombong yang menghancurkan amal. Terusaken malih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. 3 tadi itu adalah perkara yang ketika dilakukan maka Allah akan mengangkat derajat kita. Sekarang wa ammal kafaratu. Wa ammal kafaratu anapun utahe perkara kang lebur. Ayilati tegese perkara ada tuha utawi adati alati iku antamhu. Yen to nglebur apa alati nglebur al khati'ata ing pira-pira dosa. Nah niki yang paling penting niki, yaitu perkara yang ketika dilakukan maka dosa kita akan hancur. Sedikit demi sedikit akan hancur. Napa niku? Fa isbagul wudu'i mongko iku nyempurnakake wudu fis sabarati ing dalam waktu kang banget ademe. Nah ngeten niki. Mongke dalu saya saged tangi wudu. Terus wudhunya ini disempurnakake. Insyaallah selama kita melakukan wudhu itu dosanya rontok, Pak. Tapi ini dosa cilik nih Pak nggih, Bu. Dosa cilik, dosa gede insyaallah ada lagi level tobatnya. Lek mur dosa enek wong dirasani, wah kayak mau ora gelem nyopo aku. Nah niku lek nggih wudhu mawon wis rontok wis. Enek malih nang dalan bapak-bapak ningali wong kok nggo celana cekak men. Niki kan mata dosa mata. Itu ketika dibuat wudunya sempurna dengan sesempurna-sempurnanya itu akan rontok. Jadi wong dadi wong Islam ki penak.
Mboten usah sambat apa yang golek pahala apa enak, golek dosa nggih. Penak. Lah benjing niki lek wayahe Ramadan apa meneh niku, menenge wong poso dianggap zikir. Maca Qur'ane apa meneh niku. Mungkin di napa namine digiataken. Turune naum shaimi ibadatun. Turune wong poso diitung ganjaran. Lah niki napa kula eling recahan kula teng pondok niku wonge turu mawon. Saestu. Poso dalail niku. Lah niku dheke turu. Kamu ora tau tahajud kowe ucah-ucah kae to. Sing tirakatku karo tirakatmu iki beda. Berkat turu aku ora ngrasani wong. Wah, bahaya recane. Berkat turu aku ora ngrasani wong, berkat turu aku ora ndelok maksiat, berkat turu aku ora ndelok-ndelok cewek nang kono. Ini gara-gara turu. Nah, sampean badhe praktekne ya monggo. Yang penting kita tarkul ma'asi. Tarkul ma'asi niku napa? Meninggalkan maksiat. Fa isbaul wudu'i fil basyarati. Bi fathatani kelawan den fathah karone. Huruf sin sama huruf ba-nya di fathah. Iku jamu sabrotin, jamae lafaz sabrotin. Nah, niki Bapak Ibu ndek wingi sampun bahas tentang sunah-sunah wudu. Tasih kelingan. Sunah-sunah wudu napa mawon? Sing ndek wingi diterangkan Pak Joni. Pak Joni napa? Dalam buat ilang. Atas miatu. Pertama membaca bismillah. Kemudian napa niki membasuh tangan. Niku. Mantun niku kemu. Kemu niku sunah. Dadi nek wayah poso niku mboten kemu mboten napa-napa lek wayah wudu. Habis itu al istimsak nyesep banyu marek irung. Nggih lho. Dadi wayah wudu niku disesep banyune sama irung. Pernah Bu, Pak? Biasanya lorong kayak niku. Nah, tapi niku sunah yang paling bagus sekali. Habis napa niki berkumur langsung disesep. Niku paling bagus. Tapi lek mboten saged berkumur itu mantun niku nyesep banyu marung irung. Niku sunah. Mantun niku baru yang fardu-fardu. Yang difardukan ketika membasuh wajah niki mun semerep batas-batasane. Membasuh wajah niku ya lek teng takrib mawon. Niku sampai lek misale udu tekran niki ketika air jatuh niki ampun sampai netes nggih. Ketika netes kecawuk malah niki mustakmal, mboten sah wudune. Kenapa kita harus hati-hati dalam wudu? Miftahul jannati as-sholatu wa miftahul sholati al-wudu. Kuncine swarga iku salat, kuncine salat iku wudu. Lek wudune mboten sah, salate mboten sah. Ya niki. Ketika kita wudu, mbok niki wudu, niki tangannya nempuk. Seret ngeten. Ditarik ngeten. Niki. Dadi mboten pure mboten. Gosul wajah ini. Niki batase napa rambutnya tukul niki. Nggih, ngenten. Tangannya tempukaken ngenten. Ditarik ngenten. Kesane mboten netes meneh wonten. Nah, ketika sudah masuk wajahnya sudah, tangannya yang paling krusial juga adalah ketika membasuh rambut. Lah bapak-bapak niki kersane sunah niku dibasuh sedanten. Ngenten tangannya lebotaken ngenten niku ditarik. Nah, tangannya ditarik. Termasuk sunah wudu niku nyelon-nyeloni jenggot. Nah, kalau bapak saya nggak ada jenggot, ketika jenggot niki saged ditingali kulite niki dibasuh ngeten niki, dilebotaken wudune airnya saya masuk. Ketika jenggotnya itu tidak kelihatan kulitnya, maka cukup dibasuh boleh. Tapi ketika kelihatan harus tangannya niki pokoknya apa? Ditekokne sampai jero kulit. Nah niku. Terus napa malih? Ketika mbasuh napa telinga. Nah, mbasuh telinga niku tangannya dilebokaken ngeten. Seng tangan yang ini yang jempol ini ditaruh di belakang telinga, yang tangannya ini dimasukkan dijalankan. Nah, dijalankan ngeten. Ketika sudah, ini tarik naik. Nah, ngoten. Nggih, Bu. Tangan ini dilebetaken mriki, mantun niku kesane mlaku. Kalau sudah ditarik naik ke atas. Ngoten. Jadi wudu niku lek mboten hati-hati nggih salate terancam ngoten. Berkumur niku nggih. Berkumur niku lek poso mboten usah berkumur.
Takutnya berkumurnya 3, keluarnya cuma 2. Niku lah bocah-bocah cilik teng pondok niku nek kanak-kanak niku. Ditinggali lu kok poso kok rumah saku ngombe banyune 3 kok metu loro. Makanya niku lari pondok lek kumur lek wae poso gak usah kumur. Soalnya bedine metune mur loro padahal mlebune 3. Niku jangan sampai kita melewatkan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niku wau perkara kang saged nglebur dosa pertama nggih niku nyempurnakaken wudu. Nyempurnakaken wudu dalam keadaan dingin. Yang kedua yang bisa melebur dosa yaitu wanaqul aqdami ilal jamaati. Wanaqul aqdami lan nglakokaken delamaan ilal jamaati maring salat jamaah. Aila sholati tegese maring sholat ma'al jamaati sertane jamaah. Perkara yang nomor 2 ketika dilakukan maka hancurlah dosa kita, yaitu melaku menuju masjid melakukan untuk sholat jamaah. Terus makanya lek jamaah niku lek saged nggih lek tane sik kuat gak usah nggawa motor. Soalnya hitungane niku lho. Itu jamaah. Jadi selama kita melangkah niku dosane gogrok. Lek motor kali gas lho, Pak. Malaikate nggih bingung nyatet iki. Yang kedua yaitu tadi berjalan menuju masjid untuk berjamaah. Yang ketiga wantidaru sholati lan nunggu sholat ba'da sholati dalam sawise sholat. Yang ketiga yaitu menunggu sholat sesudah sholat. Misalnya sampean sholat maghrib teng masjid ngenten iki ngenteni isya. Nggih, ngenteni isya niku saged menggugurkan dosa. Saged nglebur dosa. Yaitu ketika kita menunggu sholat sesudah sholat. Daripada aku mulai nang omah lah tak itikaf nang masjid. Nah niku saged melebur dosa. Termasuk juga di situ intidaru kulli khairin. Menunggu kebaikan. Misalnya saat ini dinten malam Jumat. Ngenteni pengajian malam Kamis pengajiannya Pak Juni. Niku juga termasuk intidaru kulli khairin, termasuk juga melebur dosa. Jadi ngenteni ya Allah kapan pengajian Pak Juni? Aku pengen ngaji, seneng ngono iki, perasaan seneng niku termasuk bisa melebur dosa. Niki urayane Syekh Nawawi. Urayane hadis ini pun wantidaru sholati ba'da sholati. Urayane pun sama juga ketika kita menunggu datangnya kebaikan, itu juga sama hitungannya melebur dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu atasiyatu wallahu alam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.